Halo Mas Bro, selamat siang. Panas Bro. Dino iki lho Bro, nggarap iki lho, Exa. PC 200/8. Oke. Tahun 2013. Iki kasusnya Bro, bisane unit balik ning workshop. Kasusnya oli engine per 3 hari nambah 2 liter. Lah, tugas saya yang ngeceki mek ndeloki ngono kuwi. Apa mesile bocor, apa turbone gebros, apa mesinnya njaluk mudhun, ya wis diceki siji-siji ya delok video niki. Nah, iki Bro. Delok kene sik Bro ya, iki lubangnya pernafasan iki metu oline apa ora engko pas diuripi pas dibebani iki metu oline apa ora. Lek metu oline ya terpaksa mudhun mesin. Berarti sing sering terjadi anune apa kuwi? Ring pistonnya pedot, kompresine bocor. Jadi nyembur kok kene. Oli metu kabeh kene. Biasane lek kene overhaul ki anu Bro. Sedina wis mangan 5 liter wis wayah mudhun mesin. Biasane sedina. Dina nambah 5 liter ya wis mudhun mesine. 4 liter lah sedina wis mudhun. Iki. Golek duripi dibebani kesane dibebani terus moncrot oli kok kene ya wis mudhun ae. Yang mari diuripi aman Bro kayane Bro. Asine ngene iki enak alate Bro ngetes ngene. Apa iki? Pernafasane lho. Enak alate. Tapi engko lek wis ngebros ya. Wis mending anu ae ndang didokne mesine daripada engko kerja terus ora roh. Kalau nentek pelumasane kurang, aduh iso ngegram kabeh enjinmu malah luwih parah. Mending langsung ditangani ae ya daripada engko ambrol mesinmu. Guys iki ora enak aman. Saiki dicek dhuwur Bro, bocorane kok iso nambah 2 liter 3 dino kok ngendi? Ya, cek sik. Iki engine aman. Nah, iki lho Bro, penyakitnya Bro. Mau. Nah, jadi iki oli pelumasane turbo iki bocor kok kene lho Bro. Nah, makanya kadang lek enjinmu ngebul, olimu engine kok cucuk nambah terus tapi ora sing bocor. Nah, iki cek kan turbone iki. Oli pelumasane bocor iki. Nah, kene iki penyakitnya berarti kok iki. Lek kok cover engine kayaknya ndak mungkin Bro lek 3 dino nambah. Kira mau 2 liter. Nah, nek ngene-ngene tuh ndak mungkin nek 3 dino nambah 2 liter. Kena ngomong ya. Tapi ngene iki ya kudu ditangani kok. Dite lek ning workshop iki proses maksimal. Dadine penyakitnya kok iki aja kesusu peh. Engine kok nambah oli terus. Dukne ya. Hal sepele tiba mek turbone sing gebros ngene iki. Ini ya tahu Bro masalah Bro. Mekaniknya laporan, nambah 1 liter tapi rene sing bocor. Nah, bahasan kadung dibongkari, didukne. Bayas kasusnya sepele, ini kinjerone apik kabeh ya. Ring-ringnya sih aman, pistonnya aman, sak sembarangnya aman ya. Tebake mek sepele masalah turbo.
Jadi sing ndelok video iki menawa awakmu nemoni kasus ini iki aja kesusu ngedoni mesin lah. Wis belajar dari pengalamannya ya. Pengalaman awake dhewe ini iki aja kesusu ngedoni mesin, wis dicek turbone tenan sik. Cek kabeh ku mau tak duduh niku mau. Sile-sile iki bocor apa ora, lek sing rada nemen-nemen ditangani sik, bocor dipasteni tenan apa ora. Pokok sile pokok ya wis Mas Bro ya. Wis ngono kuwi. Matur suwun. Tak awakmu duwe kritik-kritik apa saran nggih monggo. Aku sing sering terjadi ya sing ngene iki tak omongne. Paune awakmu duwe pengalaman liya ya sharing ya ora apa-apa lah. Aku ben luwih ngertine. Padha belajar ya, Bro ya. Yes, matur suwun, terima kasih. Iya bro, lali bro, iki tambahan ya. Tambahan sing pernah tak alami ya. Kuwi sil crankshaft lho bro. Nah, kuwi ya iso bro, bocor kok kono, kok kalter ya iso, oil cooler ya iso. Oke faktore bro, telitono barang sing cilik-cilik sik. Aja kesusu nembak barang gede. Masalahnya abot iki, angel ngedone ngene overhaul niki ya. Ya mbose lek menurutku angel, soalnya abot. Ya cek-cek ono si crankshaft mburi ku, sil crankshaft mburi diceki, didelok kok dempere. Engko mutah kok kono ya iso, pokok ngarep iki. Oh, sil crankshaft ngarep ya iso, kok oil cooler ya iso, kok hose ya iso, kok filter ya iso. Ceki siji-siji. Tapi yo lek sing wis pengalaman ya mungkin ndelok tes-tesan saka pernafasan kuwi iso langsung nembak lek overhaul ya. Ya pokoknya main nambah didik-didik delok sik ngono-ngono kuwi, telitono sing cilik-cilik, barang cilik-cilik sik kuwi. Pokoknya nambah akeh ya ceken kok pernafasane kuwi. Lek mbane mutah berarti kompresine jebol oke. Ring-ringe paling wis pedhot pira ngono. Kadang sing sering terjadi pedhot 3, pedhot 2 ngono iku, pedhot 4 ngono. Ya sing sering terjadi.